zaman bakal dugi mongso ala ummati ing atasi umat ingsun dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhibbuna khamsan roman datang gangsal perkawis wa yansawna khamsan lan supe datang gangsal perkawis. Kata sampun sakmenika dawe Nabi ini sampun lampahan ingkang setia yuhibbuna dunya yakni yatrukunal amal lil akhirah. Zaman sakmenika sampun kathah tiyang menika sampun sibuk dhateng dunya. Napa kemawon sibuk dhateng dunya. Urusan dunya sibuk terus menika. Nggih, anane sugih dhateng urusan akhirat. Alhamdulillah kula kali panjenengan sedaya tasih asal taufik saking Allah saking dhateng urusan akhirat Allah. Amin. Ingkang nomor kalih yuhibbuna ad-dawr fayashtagiluna bizinatiha wa yansawna al-qubur ay yatrukuna al-amal litanwiriha. Ingkang nomor kalih menika kathah umat Nabi Muhammad menika sibuk dhateng griyane kiambak-kiambak, maesi griyane kiambak-kiambak. Sibuk main sing griyane ngantos mentereng. Nggih, wayan saunal kubur angin supe dateng kuburane benjing yatrukunal amal litanwiriha. Ninggal amal-amal sae ingkang nyebabaken amal kala wau saged madhangke kuburane kiambak-kiambak. Ingkang paling sae emut dateng Allah, emut dateng akhirat, emut dateng kubur, ananging boten supe mae sing griyane kiambak. Ingkang nomor 3 terakhir yuhibbunal mal. Umat Nabi Muhammad menika kathah remen dateng arta utawi bondo fayashtagiluna bi jam'ihi, remen ngumpul-ngumpulke arta wayan saunal hisab, supe dateng perhitungan Allah Subhanahu wa taala, supe dateng hisab Allah Subhanahu wa taala, ayyaghfuluna an hisabillahi taala, supe dateng hisabe pinjing wonten mahsyari Allah Subhanahu wa taala. Saking isine kita sedaya mangke wonten mahsyar sehingga kula kalih panjenengan menika ngantos kadang wonten sing kringeten kathah, ngantos kita kringete ngantos sak dengkul, sak mata kaki, sak udel, ngantos wonten sing kelelep kalian kringete kiambak. Mergone napa? Isin dhateng Allah, isin dhateng kaulane Allah Subhanahu wa taala awit saking Nabi Adam ngantos akhir zaman. Salajengipun ditafsir iyahum bihi. Nggih. Takutlah kalian terhadap hisab Allah Subhanahu wa taala. Fa innal mala halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Sak temene arta ingkang halal menika mawon mangke dihisab kalih Allah taala. Pitakene kalih saking pundi, angsal keng pundi, medalke dateng damel napa utawi dateng pundi. Niki babakan dunya. Dados pertanyaane kalih. Dapat dari mana, dikeluarkan untuk apa? Wa haramuhu iqabun, yen artane menika haram disiksa kalih Allah Subhanahu wa taala. Haruma akhduhu, haruma i'ta'uhu. Nggih. Kaidah fikih haruma akhduhu, haruma i'ta'uhu. Nek carane niki angsale, cara memperolehnya dengan cara haram, maka memberikannya juga haram. Dados carane kula kali panjenengan angsal rezeki niki haram, maring kita nggih haram. Kecuali mangke wonten sebagian umpami wonten koyo arta niki haram, mangke damel perbaikan jalan niku mboten masalah.
Sing penting boten disalap teng masjid utawi jalap teng bagian kesaenan madrasah napa sanesipun. Nek namung dateng umum irigasi utawi napa tak kagem perbaikan jalan ngetur dalan niki mboten masalah. Utawi damel lampu terang wonten dalan kan didamel umum mboten masalah. Hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah benjing ingkang nomor kalih dilajengke. Ngalajengke babagan fikih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu taala qala radhiyallahu taala ankum wa qala radhiyallahu taala anhu. Menika dugi dateng bab napa asar, waktu asar. Wal asru ay salatuhu summiyat bidzalika limu'asharatiha waqtal ghurubi wa awwal waqtiha az-ziyadatu ala dhillil mithli walil asri khamsatu awqatin ahaduha waqtul fadilati wa huwa fi'luha awwalal waqti wa thani waqtul ikhtiyari asyara lahul musannifu biqaulihi wa akhiruhu fil ikhtiyari ila dhillil mithlaini. Wal asru utawi salat asar ai salatuhu tegese salat asar ai salatuha tegese salat asar wa summiyat lan den arani opo asar bidzalika kelawan mengkono asar limu'asaratiha krana parek-pareke waktu asar waktal maghribi ing waktune maghrib. Waktu asar menika napa kok disebut niki waktu asar? Karena dekat dengan waktu maghrib. Dekat dengan waktu maghrib. Kemudian wa awwalu waqtiha. Pertama masuknya waktu asar, nggih. Wa awwalu waqtiha utawi kawitane waktu asar. Az-ziyadatu iku luweh andilil mithli saking ayangane sepadane. Walil asri lan iku kaduwe dados asar niki kapan pertama masuknya waktu asar? Yen umpami menika sampun wonten benda menika umpami semeter nggih. Benda niki semeter. Lho niki ayang-ayane semeter. Dilalah punjul 5 cm napa pinten senti. Lho menika sampun mlebet dateng waktune salat asar. Umpami mboten enten jam umpami nggih, mboten wonten jam angel. Nggih. Akhir zaman niki mangke mboten enten jam. Nggih, bali dateng kados riyin melih. Nggih. Nek pun sedaya perhiasan niki medal sedaya wonten bumi niki mangke bakal kembali. Mangke perang Imam Mahdi sing mimpin niki mboten ngagem senjata kados sak menika. Sami ngagem panah, ngagem napa? Ngagem pedang melih. Kembali kepada asalnya. Nggih. Dados mungkin lho nggih, mungkin kula kalih panjenengan disunnahke belajar maknane damel perang benjing. Nggih, dados tentara nih Imam Mahdi. Benjing niki pun mboten enten. Sak bibare angin gedhe niku pun mboten enten. Dukhon, bibar dukhon ini pun rampung sedaya. Satelit pun mboten enten. Kita pun mboten nyepeng HP milih. Mboten nyepeng napa-napa mangke. Bali dateng zaman kala kados riyen-riyen nggih, kados Rasulullah, sahabat ngantos perjuangane ulama-ulama riyen mboten ngagem napa-napa. Asli murni ngagem pedang, tombak lan sakderipun. Pun. Malih menika umpami wonten niki benda pertamane masuk melebet utawi waktu semeter. Lho nek kira-kira benda bayangane nggih, ayang-ayangane niki pun semeter, punjul segede niku sampun melebet dateng waktu asar. Melebet dateng waktu asar. Mantun ngeten wa akhiruhu akhire waktu asar fil ikhtiyari ing dalam waktu ikhtiyar ila dhillil mithlaini hingga padane dua kalinya. Nek niki bayangan niki kalih nggih semeter. Loh niki wonten bayangane sampun 2 meter, maka ini termasuk akhir daripada waktu asar, menginjak masuk kepada waktu maghrib. Dados ngoten. Nggih. Terus hadise menika mboten wonten yen niki babagan mlebet waktu asare. Nggih, dados kita niki mengambil suatu hukum menika saking 4. Pertama Al-Qur'an.
Al-Qur'an menika huda la raiba fihi hudan. Tidak la raiba, tidak ada la raiba fihi, tidak ada keraguan di dalam Al-Qur'an. Mantun ngeten hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki dasar hukum pertama. Dasar hukum pertama niki wonten kalih. Pertama, lajeng niki tasih gesang Nabi. Terus idza tanaza'tum fi amrin farudduhu ila Allah war Rasul. Ketika kalian terjadi perselisihan, nggih, fi amrin di dalam suatu perkara, maka kembalikan kepada Allah dan Rasul. Sing dibahas setelah peninggalan Rasul. Nggih. Mongko sak bibare meninggali Nabi niki permasalahan kathah. Napa mulai sak menika nggih? Permasalahan kathah. Loh, akhirnya para sahabat menika mengadakan ijma, mufakat ulama. Para sahabat menika ijma, tabi'in ijma. Nggih. Tabi'in nggih ijma. Terus para sahabat menika ijma. Kata sing permasalahan pada zaman Nabi ndak ada. Diputuskan oleh para sahabat. Nggih. Loh Pak, dak napa wonten Pak? Apakah ijma itu harus diikuti? Bisa diikuti, harus diikuti. Karena belum tentu hukum yang sekarang, permasalahan sekarang ini ada di Al-Qur'an dan hadis belum tentu. Lah niki hadise napa? Hadise Nabi diriwayatke saking Mu'ad, nggih. Saking Mu'ad qala lamma ba'atsan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nalikane Nabi niki ngutus dateng Mu'ad, nggih, sahabat Mu'ad nika ilal Yamani untuk pergi ke negara Yaman. Qala kaifa taqdi idza arada qada. Dawe Nabi tanglet datang Mu'ad, bagaimana engkau menentukan suatu permasalahan yang terjadi nanti yang kepadamu. Qala aqdi bi kitabillah, saya nanti akan mengambil permasalahan itu kembali kepada Al-Qur'an. Terus jauh tanglet Nabi datang sahabat Mu'ad, fa illam tajid fi kitabillah, kalau engkau tidak menemukan di dalam kitab Allah Subhanahu wa taala, bagaimana? Qala, dijawab kali Mu'ad, fa sunnatu rasuli, maka saya kembali kepada sunnah utusan Allah Subhanahu wa taala. Sunnah niki wonten saking fi'liyah perbuatan Nabi, saking lisan Nabi, au takriri utawi Nabi niki mendel, ini nggih sunnah. Loh, napa wonten Pak sunah Nabi mboten matur napa-napa? Nggih, mboten nglakoni napa-napa. Kok dikatakan sunnah? Apakah ada? Ada. Loh, kapan? Kayak ketika sahabat niki waktu napa memakan napa hewan dhab. Hewan dhab niki senes biawak nggih, benten. Dhab niki khusus dhab. Nek biawak niki buntute niki ageng-ageng alit-alit. Nek dhab niki buntute lemu. Tur makanan edop niki hanya tumbuhan, dedaunan. Niki makanane edop. Tapi yang biawak niku makanane yang sing jember-jember. Nggih, wonten sing batang, wonten sing hewan, kadang pun mati dipangan kali biawak menika. Dadi ngapunten nggih, edop kali biawak niki hewan dua berbeda, mboten satu. Dadi wonten wong menghukumi biawak niki halal karena zaman Nabi makan edop, bukan. Biawak edop. Biawak tetap haram hukumnya. Nggih. Kemudian nggih, Nabi niki nalikane nyembelih menika disembelih didahar kali sahabat. Napa ditingali. Tapi Nabi niki mendel tok. Maka dikatakan as-sukutu yadullu 'alan na'am. Maka diamnya Nabi menunjukkan adalah benar, diperbolehkan. Nggih, kan Nabi mboten ngelarang waktu niku. Dan niki kata hadis. Kemudian fa illam tajid, nggih, fa illam tajid fi sunnati Rasulillah wala fi kitabillah, apabila saya tidak menemukan di dalam kitab Allah dan saya tidak menemukan di hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaimana katanya Nabi ditangleti tang Mu'ad. Sayyidina Mu'ad menjawab ijtahid bi ra'yi wala alu. Bi ra'yi niki dawuh Mu'ad. Pas nalikane diutus teng Yaman, saya akan berijtihad dengan pemikiran saya. Nggih, wala alu, dan saya tidak akan kembali. Qala kemudian fadharaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ditepuk-tepuk dodone Mu'ad kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditepuk ngeten iki. Ping 3.
wa sallama sadrahu qala alhamdulillah alladzi waffaqa rasulillah sallallahu alaihi wasallam lima yardahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidzi. Kemudian Rasulullah menepuk dadanya Nabi dan Mu'ad berkata, alhamdulillah segala puji milik Allah alladzi waffaqa Rasulillah sallam yang memberikan taufik kepada utusan Allah Subhanahu wa taala lima yardahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan apa yang Rasulullah ridhoi. Jadi inilah adalah ijma' daripada ulama. Ijma' niki wonten kali, ijma' bayani, niki panjang mangke. Ijma' bayani, ijma' sukuti. Ijma' bayani niki ngeten. Ijma' bayani niki ulama bersepakat dalam satu hukum, kemudian ada yang berpendapat lewat lisan, ada yang berpendapat lewat tulisan. Ini adalah ijma' bayani. Kados kula kali panjenengan nggih, dados rakaat-rakaate salat niki kan boten enten dalam hadis kalih Al-Qur'an kan boten enten. Dari mana? Daripada kita lihat daripada ulama-ulama terdahulu. Nggih, dawuh Nabi, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah kalian sebagaimana aku salat. Nggih, Nabi tidak menyebutkan rakaat-rakaat di dalam salat. Ingkang nomor kalih nggih, pengambilan hukum adalah kias. Kias itu menurut bahasanya adalah mengukur atau memperkirakan suatu atas suatu yang lain untuk mengetahui permasalahan keduanya. Jadi mengukur. Nggih. Niki wonten bahasane. Wonten istilahe pengambilan hukum furu' cabang. Nggih. Hukum furu' niki cabang. Nggih, kepada hukum yang asal karena ada ilat atau alasan yang pertemukan keduanya di dalam hukum. Dados ngeten. Dados la taqul lahuma uffin wa la tanharhuma. Janganlah kalian berkata kepada orang tua. Di dalam hadis tidak ada. Nggih, yang senese cuman larangan di dalam Al-Qur'an, janganlah kalian berkata kepada kedua orang tua. Loh, bagaimana kalau memukul? Apakah ada di dalam Al-Quran atau hadis Nabi? Tidak ada. Nggih, wala tanharuma. Janganlah kalian membentak. Kemudian ulama memberikan kias. Nggih, menyamakan hukum. Iya, kalau membentak tidak boleh. Loh, kalau membentak tidak boleh. Loh, kalau memukul bagaimana? Apakah boleh? Lebih tidak boleh. Kan ngoten. Meleh contoh dalam hadis Nabi ini wajib mengeluarkan zakat fitrah. Zakat fitrah. Waktu itu di zaman Nabi adanya gandum makanan pokoknya. Gandum, kurma, tamer, anggur kering atau anggur basah. Pada waktu itu makanannya anggur, nggih, kurma, lah niki gandum. Kan ngoten nggih. Loh, kenapa kok sekarang kita wajib mengeluarkan zakat padahal kita bukan gandum, bukan kurma, bukan anggur, tapi beras kita. Nggih, maka dikiaskan. Nggih, alasannya apa? Kan makanan pokok diambil dari makanan pokok. Kiase mendete saking asal hukum adalah gandum. Nggih, furuknya cabangnya adalah beras dan yang lain. Boten kudu beras, umpami suatu wilayah menika bahan makanannya ini umpami singkong, nopo ketela, nopo nggih niku mangke zakate. Nggih, zakat fitrah nggih niku. Makanan pokokipun. Loh, kok ndak sesuai dengan hadis Nabi? Makanya dikiaskan. Nggih, dikiaske. Terus kita niki nek Al-Qur'an kali hadis, wah ruwet kita. Ibadah niki ruwet. Nggih. Ibadah niki ruwet. Tidak semuanya ibadah kita ini ada di dalam Al-Qur'an dan hadis, tidak ada. Nggih, mula ulama ini pengambilan dasar hukum nggih ahli sunnah wal jamaah Al-Qur'an, hadis, ijma' dan kias. Lho nek sakniki kita ajeng gandum pripun? Nggih, ajeng gandum, wah zakat fitrah gandum kali kurma. Lah ajeng dahar kurma sinten? Wong kula kali panjenengan telah seprapat ya mboten warak kok nek kurma. Kan ngoten. Baru sekul sepiring nembe warak makanan pokok.
yang diambil itu furu. Loh, kok diambil beras, Pak? Sama-sama makanan pokok. Di Arab sana gandum, kurma itu termasuk makanan pokok. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lah, dalil-dalil niki kata ijma' innallaha ta'ala niki innallaha la yajma'u ummati ala dhalalatin. Sungguhnya Allah dawi Nabi la yajma'u ummati ala dhalalatin, tidak mengumpulkan umatku atas kesesatan. Wa yadullahi ma'al jamaah, dan pertolongan Allah taala ini ada suatu di golongan. Niki kitab Sunan At-Tirmidzi juz 9 nomor 466. Kemudian ada hadis yang lain, inna ummati la yajtami'u ala dhalalatin fa idza ra'aitum ikhtilafan fa alaikum bisawadil a'dham fayaqdil qadar. Dan ini kitabnya Fayaqdil Qadar. Sesungguhnya umatku tidaklah berkumpul ala dhalalatin terhadap kesesatan. Fa idza ra'aitum ikhtilafan, ketika kalian melihat perbedaan di antara mereka, fa alaikum bisawadil a'dham, ikutlah golongan yang paling banyak. Maka itulah yang selamat. Nggih, dados kula kalih panjenengan menika dasar hukum menika sekawan. Dados kula buka kitab sedaya, dadi hadis niki mboten wonten. Dadi kula kalih panjenengan angel mangke. Yen umpami kita mendhet saking Al-Qur'an kalih hadis, wah angel banget. Quran mongko niku bahasa waktu Nabi mboten enten Al-Qur'an. Lah kita sakniki maca Al-Qur'an, sing kita waca kertas. Waktu Nabi, sahabat Nabi tidak ada Al-Quran karena semuanya sahabat hafal. Maka pada waktu Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman mulai dikumpul. Sayyidina Utsman yang mengumpulkan semuanya, banyak sahabat yang 2 orang, niki mengumpulkan Quran, ditulis, kemudian dijadikan satu menjadi suhuf, menjadi Al-Quran. Angel gitu. Jadi ibadah wah nek kados sahabat riyen kula kalih panjenengan angel ibadah menika. Kedah hafal kita Quran. Lah kita kadang dipelajari sakniki dereng wangsul nembe medal keng lawang masjid kon ilang Qurane. Nggih nek riyen sahabat diwaoske sepindah nggih Nabi dawuh ngeten emot sahabat. Nggih, sahabat niki emot cerdas sahabat menika. Nek kita dereng dugi teng lawange griya ilmune pin ilang. Ngoten lho. Mula kali sahabat niki ditulis. Ngoten lho nggih, ditulis. Dados kita kathah pengambilan hukum menika, satu menika Quran, nomor kali hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nomor 3 niki ijma, nomor sekawan niki qiyas. Menawi panjenengan wonten permasalahan sing boten ngertos, fasalu ahla dzikri, tanglet tiyang ingkang ngertos. Umpami tiyang sing ngertos niki, dereng paham permasalahan niki. Lah niki mangke belajar melih PR dan jawab pertanyaan panjenengan kan ngoten. Nah, ngoten nggih. Hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala pun lajeng. Mantun ngeten wa asyara bi qauli. Mantun ngeten salat maghrib. Waktu yang selanjutnya adalah wal maghribu utawi waktu maghrib ay sholatuha seteke salat maghrib sumiyat dan arani opo maghrib bidzalika kalawan mengkono maghrib li fi'liha krana nglakoni salat maghrib waqtal ghurubi ing dalem nalikane ghurub. Niki hadise wonten tapi kathah kula mboten kula catet. Hadise kitab senese kak wonten tapi mboten kula catet, kathah banget. Nggih sing kula catet sing sekedhik-sekedhik. Niki salat maghrib. Dadi maghrib ning menika maghrib menika waktune kapan? Waktune wa waktuha wahidun. Waktune salat maghrib niki namung tunggal, wa huwa ghurubus syamsi. Medale napa tenggelame matahari. Nalikane matahari pun tenggelam, pun boten ketinggal matahari menika tondo-tondo melebete waktu maghrib. Sampai kapan? Sampai terbenamnya mega merah. Nek pun mega merah niki terbenam, maka waktu maghrib sudah habis, masuk kepada waktu sholat isya. Mula waktune maghrib niki cepet. Nek saged cepet-cepet sholat maghrib niku, ampun santai-santai. Nggih, nek tiang sepuh rumiyin saking ngati-ngatine njagi salat maghrib menika koyok-koyok napa? Waktu nalikane kambil niki jiblok saking napa wit nika glundung rampung glundunge niki pun telas waktu salat maghrib saking ngati-ngatine napa tiang sepuh rumiyin.
Dadi nyontohke teng putra ngoten. Nah, waktune salat maghrib iki cepet. Nek umpama diumpamake nek umpama ana kambil jiblok glundung wis mandeg, lah kowe entek waktune salat maghrib. Lah ngoten. Saking ngati-ngatine tiyang rumiyin. Dadi jagi putrane riyen teng salat maghrib pas nalikane awal waktu. Pun. Mantun ngeten wal isya bi kasril aini wal isya utawi salat isya bi kasril aini kelawan diwaca kasrah aini mamdudan hale den dawaaken ismun iku jeneng li awwalil zulami kaduwe kawitane peteng. Dados isya niki permulaan masuk waktu malam. Wasumiyat lan den arani as-sholatu apa salat bidzalika kelawan mengkono isya li fi'liha krana nglampahi isya fihi ing dalem peteng. Wa awwal waktiha pertamanya masuknya waktu isya idza ghaba nalikane ilang asyafaku apa mega al-ahmaru kang abang. Nalikane mega abang niki pun ical menika sampun mlebet waktune salat isya. Dados kula kalih panjenengan nggih nek isya niki napa waktu surupe srengenge niki nek kagungan putra menika saged putrane niki sik alit dilebetke griya ditutup lawange. Kalih maos bismillahilladzi la yadurru ma'as mihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Mergone napa? Mergone ejin sing namine Ibnu Sibyan. Ejin Ibnu Sibyan niki mubeng-mubeng. Pados sing ngoten niku. Nggih wonten sing kenging wonten sing mboten. Kadang lari-lari nalikane surup nggih dijak melampah-melampah. Maghrib nembe mlebet teng griya kan kadang rewel. Lah niku kadang ningali teng inggil nangis, ningali teng inggil melih nangis melih. Lah niku kadang diganggu jin namine Ibnu Sibyan. Ibnu Sibyan. Diriwayatke Ibnu Sibyan niki mboten namung lari alit nek riyen. Dados yang sepuh kadang nggih kenging Ibnu Sibyan. Ngantos meninggal kathah nek jaman rumiyin. Yen sakniki kan pun kathah lampu. Dados menawi ngirangi jin menika menawi teng alas napa teng gunung sedaya. Nah ngoten nggih ditutup pintune wonten jin namine Ibnu Sibyan. Niku bahaya. Nggih carane ngilangi diruqyah. Nggih panjenengan waosi ayat kursi nggih diwatke ayat kursi napa ayat-ayat ma'thurah sing khusus ruqyah insyaallah menten mangke. Nggih insyaallah menten. Diwatke Fatihah napa dimirengke Al-Qur'an mangke dangu-dangu menten. Hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, menika waktu isya. Sampai kapan? Nggih. Sampai kapan waktune salat isya menika? Sampai keluarnya fajar shodiq. Sak ngantos medale fajar shodiq. Niki batasannya salat isya. Wa akhiruhu utawi salat isya fil ikhtiyari ing dalam waktu ikhtiar ila thuluthil laili hingga sepertelune wengi wa fil jawazi lan dalam waktu jawaz ila tuluil fajri tsani ngantos medale fajar ingkang kaping kalih. Dados kula kalih panjenengan yen salat isya umpami supe wau dereng salat isya kok dereng medal fajar ingkang nomor kalih tesih umpami jam 2:30 jam 3 salat isya apakah sah salahnya? Sah salatipun. Karena apa? Karena belum keluar fajar yang kedua. Dadi antara fajar yang kedua dengan salat subuh niki caket. Nggih, jarake niku caket. Yen fajar pertama niku mboten tentu. Kadang fajar pertama niki jam kalih, kadang 2:30. Kan kadang wonten nalikane kita niki sare terlelap, kadang ujug-ujug waduh padang kepadangan. Lho kok padang langit niki kok padang. Lah niku namine kadang fajar kidzib, fajar ingkang pertama. Niku fajar kidzib, fajar ngapusi. Nggih, terus umpami padang, padahal tesih jam 2:30 jam kalih. Kok padang banget kados injing nggih. Lah niku namine fajar kadzib. Ana mriki daerah mriki jarang. Sing kathah niku sing biasane luar-luar menika. Pun ngoten nggih. Niki babagan waktu-waktu salat. Dadose mboten sedaya napa Al-Qur'an kula sebatke ngriki wonten hadise sing dawa mboten kula catet. Soalnya nek catet wah panjang mangke. Nggih, panjang. Niki wau waktu-waktune salat niki wonten.
Nggih, tapi simpel Nabi hadise, mboten napa dijelaske kados ngeten niki. Simpel Nabi, dawa niku. Nek kula catet, nek beto melih kitabe kula, wah tigang menten kula mangke angel betone. Ngoten nggih. Ngoten. Sedaya sederek menika saking kula aturke menawi wonten ingkang tanglet kula ngertos kula jawab, yen kula mboten kula ngertos insyaallah PR dateng kula mangke belajar melih. Monggo sanesipun. Monggo babagan waktu sholat, monggo. Mboten wonten nggih. Nggih. Hadirin hadirat ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dados mangkaten nggih. Dados niki kathah dene waktu fadilah, waktu ikhtiar bila waktu jawas bila korohah, waktu tahrim kathah. Tapi mboten kula jelaske wonten niki meh sami kados sing kala wingi sing mboten wonten niki maghrib kali isya. Nggih, isya maghrib mboten enten, namung setunggal waktune yaitu waktu semuanya adalah niki soalnya apa? Waktunya sebentar. Hadirin ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, umpami panjenengan boten ngertos teng ustaz sinten mawon, umpami nalikane ngriki, nalika wonten kelele panjenengan tangletke. Yen pas teng kula, wong kula niki senes tiyang tesih sami belajar. Umpami kula boten ngertos, mangke kula belajar rumiyin. Oh, matados kula. Ajeng patos. Oh dilala panjenengan tanglet nggih. Tanglet kok kula mboten ngertos. PR nggih kula insyaallah pertemuan melih kula bales. Ngapunten panjenengan pun nesu nggih. Soale napa kula tesih awam nggih sami-sami belajar. Nggih. Kula pados. Nek kula nek jawab sak-sake kula ragu jawab kula sak-sake kula. Lah dosa kula mangke nek salah. Dituti kali panjenengan, wah dosa jariyah. Nggih, mangke mending kula menika mangke insyaallah kula jawab pertemuan melih. Ngoten nggih. Semanten saking kula, mugi-mugi ilmu ingkang sekedhik menika dados ilmu ingkang manfaat lan barokah. Mugi-mugi panjenengan sedaya keluarga panjenengan diparingi sehat wal afiat, angsal ridhanipun Allah, angsal taufik saking Allah Subhanahu wa taala, angsal maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi putra-putri kita sedaya dadoske putra-putri saleh lan salehah, nyenengke manah panjenengan wonten donya langkung-langkung wonten akhirat. Lan mugi urusan panjenengan dikampilke kalih Allah Subhanahu wa taala, diparingi rezeki ingkang kathah halal lan barokah. Lan sedaya panitia, sedaya jamaah, panitia pengawasan subuh berjamaah, mugi-mugi paringi sehat wal afiat, diangkat derajate kalih Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kita diakhiri usia kita husnul khotimah, kita lisan kita saged maos kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semanten saking kula kathah kelepatan atur kula saking kekirangan kula pribadi, kula estu nyuwun ngapunten ingkang sangagung menawi wonten leresipun karunia saking Allah Subhanahu wa taala. Al-afu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi